Selamat pagi, salam peternakan. Ini pengiriman dari Tulungagung. Ini bagule tim Gatholoco dari Tulungagung. Bagusnya ini bagule. Ya isik. Ya, gawanane apa, Kang? Waduh. Jane wonge kelep bagus ngene iki to. Gawanane ya pancet wedhus. Sepedae apa? Suprapit. Andalan lho. Sewu mangatus. Wes yu. Ora ana nganu kotakane kono. Ayo langsung kirim kandang. Wah, antriting. Ayo melu ndelok mbekmu. Nanti gawa munggah. Jangan gitu. Pengiriman ke kandangnya Aret Farm. Iya. Kandangmu iki jenenge Aret Farm? Aret Farm iki. Iki kambingnya sampean iki. Apa? Kene ae. Kok gampang ngene. Kawinan ngendi iki, Mang? Kawinan sakti RCM Farm, Mas. RCM Farm. Gatholoco. Sedikit barang emang kan rong barang dandan ini mah. Kasihan, tapi makan enggaknya. Kasihan. Baru aku, Kak. Nah, baru ini. Aku baru. Jaluk sitok kambingnya tak belek. Aja, kasihan. Ya boleh dong. Mulai kono apa Yuyu? Kotakane. Baru sampai tuh. Wis tak toke gejik e. Anu to. Kan bongkaran mah enak kawile ngene lho, Mang. Masa goreng. Nah, Joko. Jerabang Tulungagung. Nang aku rene Mbak. Lah ya menda. Dekem berarti. Lah iki nge, wis anu to. Wis melu ngeden. Bukaan awal. Asumune Mas dadani. Pengiringan. Wis mapat munjak, Mbak. Dek tingu iki kupingnya kayak ngene. Kepala kakangane yo iki. Nek kene menek kuwi.